Tirta Langgeng Budaya. Kakung Saraputri kami doyo Winokratur pasukatan salat seripet saking kalau saroban kemani kantor saci mengkosi akaryo jagat saya sini Prawilo
saking kala sarupa napa saged ngaturaken winara ingkang sakeca sugeng amirsani ngantos titi purnaning pagelaran tumuju sasana pagrare Sabdawa Jumake ingkang sakpadening atur saji megusa karya jagat saisine hok wilahe sekaring bawana langgeng hok wilahe sekaring bawana langgeng nyuwun tambahing pangestu mugi kadang mitra sami kalih slir ing sambikala tinupehna saking bilahi selakno ing panuwun warga nyuderta langgeng budaya lorop sirup sidem perpadu tan ono seorang rang tatan obah samiro tatan obah kena kabari sapa pakamadyan sanggar pamujan sak lepeting sanggar pamucari sang bobot sandekep salku ing tata sasa pagren agung mati ngadeg sak jroning urip sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan telu mung limang wektu kanggo pesta mungkar lan nafsu Dari sapa pakamadyan sanggar pamujan sak lepeting sanggar pamucari sang bobot sandekep salku ing tata sasa pagren agung mati ngadeg sak jroning urip sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan telu mung limang wektu kanggo pesta mungkar lan nafsu
Sadakap salubut tunggalan untuk kebaban nusoko Pandang input sengkrono Hangagap input sengkrono Kababaran sobadan antara iso Ada memakar korban gigi Akeh percotokku Dewa dapat cari-cari turun di alam Son uji Bareng ersane Gusti Kang lumantar mitra sami kakung putri kang sami amir sami udhep seni tari dewi Gusti paringono pangayoman dumateng kita sarombongan nyutir langgeng budaya nindakaken kewajiban menghibur para kadang
para nyoko umuro embetoruku nyutir tolanggeng nyutir tolanggeng eliso ing satikala Langgeng budaya jos
lorop sirup sidem permana cegar saking pamujanegara sami saka sanata cipta aji jaya kawijaya risang bawa jumarang tata sasa pageran agung amrih kalis para putra-putra rahayu kang sambi pinanggih wah roko nyu terto langgeng budaya lorop sirup sidem permana risang bapa sikro jembrang ora tedas gore jalmo prajem gendro ilulu banaspati ugi demet lan satunggalane cemlorot candrane kadya daru wa roko nyu tirta langgeng budaya Jara bedening pangastuti kunalan tepak kedalan sabar lan nrimo kedruk bumi kaping 3 kanggo pertanda ibu pertiwi kanggo paweling manusa asale saka lemah Bali ing lemah sirna margane kalai katawan ke baca sawandiman njer bapa bantani bantala waraka nyu tirta langgeng budaya Kamo panjenengan Chandra Kadya Putra Tatmala minangka piyadhele pawarting Jataka sarapate jeblegu pindho gluduk anggeku sing para jalma ambedah kawah Candra Hadimuka wah raka nyu tirta langgeng budaya
selalu bangsa esa pecah kasih. Ayo Nuwun para sabudaya kakung sareng putri ingkang pinulya, salam budaya bangsa, salam paseduluran, Nyu Tirta Langgeng Budaya ingkang dipun pandhegani dening Bapak Bandiyanto ingkang madhepipun Laladan Banyuanyar, Kecamatan Burah, Kabupaten Kediri. Nggih menika kajatipun Surat Agung Desa Banyuanyar. Dan tak lupa matur suwun sangat kagem bala-bala YouTuber sampun ngerawi teng Nyu Tirta Langgeng Budaya. Tentunya juga matur suwun sangat kagem Manda Profesional Audio sampun nambiyantu Nyu Tirta Langgeng Budaya. Pasugatan kanggo sepindah saking kalau sak rombongan Nyu Tirta Langgeng Budaya nggih menika medalipun kepang sakembaran saking Nyu Tirta Langgeng Budaya. Pramila saking kalau sak rombongan omong saged ngaturaken pinarak ingkang sakeca sugeng amirsani ngantos titi purnaning pagelaran la sumangga. Yo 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 yo. Katon pamara semorgo saranggon prajurit Gudha menika katon salam Prabu Gajah Mada Sangsara Praja. Pas yo wow yo heya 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 heya
Tubuhku sing dupa kang gumelon nganeng kanthi sange pegi kewengku sagung jajan para tamtama nyutir tolaga budaya lumaksana kita ing baris Piyak siap Pacare
guyu untune kingso saya pantes yen nganggo arok sagengko cewek-cewek gaul ngisor dhuwur kabeh gaul yen lumetu bakane mendelamen sapa wae sing ora celaku nyawang pokok kodine kaya tandang tumpaane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sakecamatan pancen lucu-lucune ya ngene iki.
ngarane jurit kang meguru kangso tata kadya butula ora pratriting turangga esti rakata ingkang aja layu sapi lemat musketon tejene yen burung rongketon pencara edu wirageni sinewenten seni yen besengot wima patot nyoto jatmi kumerang hati aduh rasa sansar
ning atiku pacaane sarwa asri jroba Tasai pakaryo sasrakan New Tirta Langgeng Budaya kerja bareng bersama Manda Profesional Audio 1022. Lamet musket tejani yen bo brongket mencorong viragene sinewe yen besengot wimbo paton nyoto janmiko merati aduh lestariyo kalilo sarikmo dan yen pepesen ningali ngan kodong sak lembar dimas kaya mos kuncatan rasa sangsep ning atiku pacaane sarwa asri jroba Thank you.
Yuk, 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 yuk. Wow. Dun para sebede kakung saraputri ingkang pidulyo. Sampun paripurna dengan kaos pindah saking kala sak rombongan New Tirta Langgang Budaya.